tiba, libur telah tiba. Hore, hore, hore. Ma, papa, aku ra bisa mulai. Foto iki atiku sedih. Ma, papa. Ma, papa, aku ora takon nang kene, aku isih kerja. Mung donga lan pujimu sing tak suwun jroning uripku. Wayahe apane dhuwit rapati enek kok wayahe. Sejati. Ora enak pentolem. Cuk, pentol kondak ora enak piye.